Wis, nah gitu. Orang bleset aku bener valid. Omah kuwi kena nggo mesum. Soale esuk mau aku krungu wong wedok jerit-jerit ning kono kuwi. Dadi lagar apa piye? Mau kesun ngurmari maksiat engko. Kok situ aja kesusu sik. Kowe kelingan ra omongane sudah dhisik. Melihat lebih baik daripada mendengar. Lah kan iki dhewe kan lagi mendengar tok, durung melihat. Ora, jane sapa sing gitik ning ngono iki? Arek panggon ae. Nah, yo kuwi lho tuh sing ijik dadi tanda tanya besar iki. Sopo ya dua sejoli sing nekat mesum nang kono kuwi? Yen bos kancil ora mungkin ngambine wong ning omah. Lah yen suyat yo ora mungkin mambengi remi karo aku. Sutarman, Wasis, Agus. Ora mungkin tuh wong-wong kuwi. Apa meneh main nang nggone legal ngono kuwi? Ora duwe mental wong e. Oh iya, sing legal iku kopi panggon ya, Pri yo. Digrebek ae. Kok kakak nyupu sak dhewe ngono kene. Wis, delok sik itu. Do arep nyanti. Beneran Yat, enek kowe. Kae lho Yat, esuk mau omah kae dienggo mesum. Tapi aku lho ngerti wong iki sapa. Usut punya usut kudu wargane dhewe ya. Lah, iki mau meh tak sikat Yat karo pletu. Tapi aku kelingan omonganmu. Lebih baik melihat daripada mendengar. Lah, kuwi piye menurutmu? Siji nek kemaksiatan ta iki. Wis ae rono. Pri, drone Pri. Apa ku Pri? Loh, piye? Bener to kandhaku? Pancen kewan kok sing nglakoni iki. Kemaksiatan dan angkara murka terus semakin menjadi. Cek saya dadi. Wes ya. Jareke ae. Sok bakalan ketemu. Wis ben Yat, rasa mbok pikir dosane ben ditanggung wong e dhewe ya. Wes ya. Wes, rasa kok gesulani. Ora tak gersulani, sempak model ngene iki mesti bodine sesongo-songo melengking munggah medhuk. Tek iso awake dhewe kedisian lho. Bang, baik cah amit-amit. Nadyan silih papa yang kaki nini. Ora lu, jam kerja malah mampir ini nyapu jane. Sik to, Tuk. Aku iki jek penasaran karo sapa sing duweni sempak iki. Jek penasaran aku. Brek, gebrek. Brek. Nyapo? Utang nyicil 20. Lara apal aku karo prajengamu iki. Ora, Brek. Aku iki rene meh nek misi berbeda iki. Apa? Aku mau iki menemukan sebuah sempak yang tergeletak di atas lantai beralaskan daun pisang. Lah terus apa hubungannya karo aku iki? Coba cekin anak buahmu, Brek. Samarku ki yen anak buahmu dodolan to ning jaba. Weh, iso uga, Pri. Bocah selawe iki kadang ora iso ngecek lho. Mak! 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 Apa, Mi? Cek dengan teliti. Cah selawe sapa sing ndek sempak kuwi? Tangkap. Carane pripun, Mi? Sidek bokong to. Engko ketara sempake sapa kuwi? Sidik bokong. Oh, nggih, Mi. Siap. Oh, alah. Berarti yang jari kuwi jenenge sidik jari. Yang neng bokong jenenge sidik bokong. Ya iya toh, masih warung kaya ngene iki alatnya canggih mangsamu. Gangga. Wes ae, Pri. Padahal bose engko garapan numpuk akeh lho. Ya sik to, Tuk, sabar. Nunggu hasilnya sidik bokong ki lho. Apa do angel-angel tagihan koperasimu tuh? Angel-angel piye? Penak-penak. Iku kita sing angel. Ngeritake semoyo ae. Hei, sawangan gitokmu Wil. Kat sakmono kae pelangganku iclik
Wong kowe kuwi yang ditagih angel. Ngono iki iso-isone ngelokke aku. Dancuk. Mi, wis bar Mi, ki hasilnya. Weh, berarti ra nek sing cocok no iki. Berarti udah sempake cacang buri iki. Udu Mi, yang sesuai data. Sri sapi tangki kok datane buram kena apa, Mek? Wongnya jarang sempakan Mi, dadi angel kedetek. Bang, baik mecah-mecah aja. Teh enak ngomongan kau ini. Wis priye, Pri? Kesuwen kene kok marai keluar deh engko. Ayo. Wis mek, dikone sepake. Wis brek, ngono sik kita gone. Ayo. Sik. Tak bus yo. Lau. Ora lho, Tuk. Aku jek penasaran. Iki sing pake sapa yo? Ora lho, kat maesuk urung bilengi babagan sing pake uncal pisan lho engko. Aku iki penasaran lho, Tuk. Yang ditonton saka bentuk karo ambune iki aku urung pernah ngambu. Dek malah kaya kirek lek mau ngecek kowe. Wis sampe ngono. Kemarin maksiat ae engko. Ngomong ngambu tok ngono e. Mbok misone, Tuk. Penasaran aku. Terus, ayo budal. Caur uling ae. Lah yo penasaran lho aku. Ngene sapa? Lagu rumah irama penasaran ae. Lah no. Ayo to, Beb. Yo malah kan wis ping 3 lho, Beb. Yo ki makan gaya helikopter urung. Yo malah. Wis to pisan kan. Ora apa-apa. Aku dijamu apik iki. Sik kawane ku, Pak. Ayo. Mah Beb, wis awan lho. Ayo to. Yuk, aja titik-titik keri lho. Ke ngompol to. Ngopo? Yo mandi to kaya larang banyu ae. Yo, ora enek sempak lho, Beb. Isih reget kabeh urung diumbahi. Mosok sempakmu entek ora enek sing diumbahi. Isuk tumbas nek no. Ya wis nak lho, Beb, tak endangane sik ning mburi menawa wis enek karo isap adus. Ya wis neno aku tak metu sik ya. Arep ngandi lho. Ya biasa to, Dik, supir lapangan karo delok situasi ekonomine masyarakat kan wis stabil apa urung. Ya wis, kowe gek salino, aku tak metu sik. Ya wis nak no, hati-hati. Sempake sopo? Rasaan aku lan duwe sempak koyo ngene. Paling nukokne kancil. Alah, mbok Ben. Dinggo wae lah timbang ra sempakan. Weh, apa dolanan Musa? Wis ajak giayang. Lho kok, piye bos? Lek melu ge linggo kene. Leh, roka. Nek kur cilik-cilikan rugi leh ku lungguh. Wis, rasa umuk, yang di duit kini kene lho. Jangkrik. Lah ngece we. Kene lho bos terbesar se-Asia Afrika kok malah ngece. Calon gua. Bandar piye, Bos? Ora, tak jajal sepiro modalmu. Engko tembe-tembre. Wis gek ubengno ae. Yo, pasang pira yo? Batarman wae ngandeli iki. 200 sik kok. Karo nyawang juragane lho, wanene udu pira? Kaya wong tipis eman, man. 500 e kok. Kalimu yo gede tenan, Cah. Dar aku 1000. Oke, seneng aku nek padha cong ngene iki. Pira daruremu? Yuh, urip-uripan loron ketumpukan piton. Diamput, urip raja malah raja. Gek gunamu pira go? Padha eman, bubruk. Bose pira bose? Sik, aku leh 5 iki.
cuk, malah oleh 5. Su. Ngapunten nggih. Saya sore saya panas. Dikandeli lagi yo. Yo, nek malah jarak aku ke. Oh, gas. Ndar aku 2 juta. Piye, Bos? Mosok juragan kalah 50 juta wae wis sembeh. Ya cukup sik to. Ora lah utang iki. Oke. Entenono, aja bubar. Wes, rasa menye-menye, kayo. Kandel pora gawanane kuwi. Kok ge mak prit. Wes rasa kakean muni we. Pripun, Bos? Tesih lanjut napa nyerah? Apa nyerah? Lah kowe ora ngerti sepiro bondoku to? Ya dibuktekne to, Bos, Bos. Oke, entenono. Sekurang ya, kalau ngaruh cincin tak sih bisa. Engko yen nang tak ijoli 7 kali lipat saka iki. Ya. Piye, Bos? Apa bandane sing arep udokne? Yo panggah enek no. Endar aku duwe cincin karo kalung. Duitono.
Alah, apa iki? Tegeh ribet aku. Duit ae. Beh, piye to, Ndar? Iki lho mas-masan, diduweke ya iso. Piye to? Emoh aku. Sopo gelem nuku iki? Kau, mas-masan rene surate angel dodolane iki kok. Aku moh yen mas-masan kesuwen dadak adol. Lah piye iki, Ndar? Mbok tukunan lu menang moke kok. Ya wis, tak aji 500, rawani luweh aku. Lah kentir apa piye ki, Ndar? Iki lho, kalau karo Mas mbok aji 500. Ning pasar ya ajine 2 juta luweh. Ya dolan ning pasar, aja madoni aku. Ya wis ora apa-apa nek 500. Angkan sak udonan. Wis gak kasuten. Ancuk. Jatahe dinane apa to tek apes men bosok awak. Wis larane sik bos, bos. Dilanjut sesuk. Ora iso. Kudu dibarke saiki. Enteno. Payu. Piye bos? Apa hartamu sing kegawa neh iki? Iki lho, karek kotange bojoku sing arep tak dol. Payu piro iki? Tak duiti 500 bos iki. Ora iso. Iki lak bayare pur. Aku wani 800. Aku wani 1 juta, Bos. 1,5 juta tak dadaki bos demi bayane Dik Pur. 2 juta lo ora rewel kanggo bayane Dik Pur sayang. Yancuk. Iki malah behane bojoku malah kergaan dhuwur timbang Mas. Asu. Piye bos? Iki duitmu wis entek, mas-masamu wis kadol, behane bojomu wis terjual. Apa dilereni sik wae? Alemu penakmu laren, ora iso. Lah bandamu sik apa bos? Entenono kene sik.
Iya cincin, sempak kalung, nenek kabeh. Apa sih kok kowe iki? Aku teh penasaran. Aku duwe sempake bojoku. Sing wani dhuwur tak culke. Te koyo ra asing karo sempak iki aku. Maksudmu piye, Man? Dari iki rasalane iki. Iki sempake bojoku iki. Nyapa te iso kok gawa? Weh, lah edan opo piye kowe? Kowe lagi-lagi nyupot ket kandange bojoku kok. Piye maksudmu? Iki 100% sempake bojoku iki. Hancur jane kowe. Mandek kok sih. Bojoku perlu tak tekoni. Nyapa sempake bojoku tak iso digawa Kanjeng. Nati! Apa, Pak? Iki sempakmu tuh. Jawaban jujur, timbang tak suwe lagi. Iya, Pak. Selingkuh karo kancil kowe ya. Kancil. Kok kancil? Lah buktine kuwi sing gawa kancil. Kok aneh ya, Pak? Sing gawa kok iso kancil? Kudune iki kudu si kancil sing gawa. Lah kudune sapa sing gawa? Mas Teguh, tak iso teko kancil sempakku mang bengi. Sik Man, aku ora malu-malu. Sik yo. Masa Melayu? Ya, cuk! Jagat kaya ngene. Endi to jane umat iki? Do jajane ngendi kira-kira? Tanggal tuwek. Wayangan surbang. Siajale oleh tuan kok ngendi carane ngene iki? Ngelu. Wes to, Mek, rasa grentah wae. Rezeki ki wis enek sing ngatur. Saiki awake dhewe fokus ngurus sawah wayahe ngrabuk iki wayahe. Yo alah, ben dina kon ngurusi sawah ae. Kira benti. Wis ben dijipuk suyat. Pumpung libur dolan nyangkene Dik Purwanti karo ngrumati ondol-ondolku sing jarang dirumati. Yap! Suyat! Yap! Renase! Suyat! Yap! Renase kok! Nyang ngopo kene? Ngok malahan. Ganggu acara itu, Bro. Nyapa, Mbak? Nyapa dicelukke mbok gek moro ngono. Iki lho, aku karep nyang sawah wayahe ngrabuk parine. Jipukno rabuk ning alamat iki. Alah, Mbak, kowe iki mesti ajeg to. Wayahe nek agenda ngrabuk gedang karpolin kuwi kok malah gawe acara ngrabuk. Rabuk apa? Alah crigis ae. Yen karpolinmu ora perlu dirabuk. Nek tak gancone. Karpolin gabuk kae lah ngendel-ngendelke kram. Yo. Iki ajeg sing gawe acara dhewe to, ngene gawe agenda kuwi kok. Rasa suwe-suwe, dadak mblayang ngawas kowe. Ayo, Mek, ganti klambi. Makanya sawah. Ora, jane lokasine bakul rabuk ki maneng ndi to? Ning alamat ning kene. Mosok ki nggon rabuke, ate bakule bening-bening ngene. Oke, handoko barangnya toko kene nyapo ya. Ora di sawah no. Kok. Barang nyapo emang? Bang rabuk ya, ben rada enteng yang awak. Rabuk apa to kok? Alah gaya wae ya. Sik aku tak bal dhisik di sawang tangga ora patut. Mampir, Mas. Nyapa kok ning kono? Alah, apa Mbak? Iki lho arep golek rabuk. Jaan rene lho, Gun, Mas. Masa ning dalan? Nggih, Ma. Ayo, Mas, mlebu. Waduh, Mbak.
Kok ndredeg ya aku. Ora tau-tau ning ngene iki. Ya wis, sedelita ya. Tahu ya, Mas. Kene lho, Mas, mampir sik. Anu, Mang, hasilnya iki badhe golek rabuk, kurang vitamin sajake. Ya dirabuk, Mas. Kari milih, kui anggun, iki amoy. Waduh, saya tersesat di tempat yang tepat ini. Anu, Mbak, daftar menunya enten, Mbak? Ya ada no, Mas. Saya tak cukup. Kita turun nih. Oke. Ngopo Mbak menune iki? Urea. Untune resik, empenge asin. 200, Mbak. Pupuk kompos dipupuk sampai bledos 250. Serintil wedhus. Sing lanang mentil, sing wedok ngelus-kelus. Celetong sapi, celetetan plus nyepong sampai pagi 400.000. Pupuk super, pupune empuk, susune perut 450. Masalah mah. Lah aku mung wong tani perut iki. Piye? Dirabuk Mbak Anggun apa Mbak Amoy? Mending aku ae Mas iji alami tanpa bahan kimia. Mending aku wae Mas sing bener-bener terbukti khasiate. Piye ya Mbak ya? Arep nolak alus ning kok saru. Tapi piye ya? Aku ketok ora iso, Mbak. Lah nyapa, Mas? Piye, Mbak? Lagi nek kendala aku. Ora iso konsen. Ya nampi aku tak jamin ilang problemmu, Mas. Wis dilonggarke sik ae lho. Probleme dilelekne sik sementara. Ora iso Mbak ketoke. Problemku wabet banget. Jan iki yo pengen. Tak hitung-hitung kaya ora iso iki. Mas, percaya aku, pelangganku sing gede-gede masalahnya iso ilang sabare tak rabuk. Piye ya, Mbak? Problem kowe gede banget, Mbak. Aku ora yakin sampean iso. Kanggone Dik Amoy sing maune ora iso, saiki dadi iso. Problemmu apa to, Mas? Gampang bubar to? Udu, Mbak. Ora gairah, impoten to? Udu, Mbak. Yen soal gairah wis turah ngempet iki aku. Apalagi nek masalah keluarga. Apa tukaran karo yange? Udu lho, Mbak. Lah terus problemmu ki apa to, Mas? Ora ndek duit, Mbak. Apa oleh nyaur mek? Nganggone saiki bayare sasi ngarep. Lah ndi Suyatmi? Kayak keblasok wong iki engko. Lah keblasok piye? Wong alamate gerah tak kei jelas lho, mosok keblasok. Alah la ilah meh, lah sing bener ka alamate ke iki lho. Gak nyangen ndi bocah kae mau. Lah sing diparani Suyat. Bakal rabuk apa miki sajane? Rabuk pakenton gone Sumi, genah nancep ning kono bocah iki mau. Wis mi, ra melu-melu aku. Genah duitku rabuk engko genah kanclot iki lho. Wes, tak jipuke dhewe. Aku ki ora rabuk iki kurang marem kanggoku. Wes, entenono kene sik. Nggih, Mi. Yo alah Mas, sepurane aku emang kira ngerti lek sampean ke adike Mami Gembrek komunitas gengek tuwek. Mami Gembrek ki sapa to, Mah? Mami Gembrek kuwi ketua permamian jam terbangnya sing ora iso diragukan maneh. Ilmune wis dhuwur berarti, Mah. Wes no, Mami Gembrek kuwi wis pernah melu seminar kemamian tingkat Asia Afrika. Oh alah, ya luar biasa berarti ya, Mah. Sepurane yo Mas, aku ki mau ora ngerti tenan. Ora apa-apa, Mbak. Menungso nggone lali, nggone salah. Sing penting aku wis ngerti permainane Mbak Amoy, Mbak Anggun. Ya kuwi, Mbak, perlu ditingkatke neh. Lek lari-lari niki menurut sampean pripun, Mas? Anu mah, kurang improvisasi. Jadi masih terpaku di benang merah. Bebas ke kersane natural. Dengan natural, Mbak terasa kenyal. Dengan kenyal, dia akan merasa ginjal-ginjal. Betul ya? Siap, Mas. Kayak iki nek duit sithik nggo Dik Amoy karo Dik Anggun nggo tumbas sampo karo sabun. Mau Mas, wis ora usah tenan, ora usah. Wis to mah ora apa-apa, pekewah aku yen gratisan ngene iki. Sesuk yen rene ben ra sungkan ngono lho. Wis to Mas, aku ki wis seneng lek bocah wis mbok wari praktek iki mang. Eleh apa Mbak, ora usah berlebihan. Kuwi malah kayak secuil ilmuku. Iki enek gaya helikopter, gaya roket, gaya onton jengat. Wis akeh wis iki sampean tampa. Ya Mas, suwun, tak tampa. 20.000.
Iya mah, wis ora usah dibeberke nominale, sing penting ilmune. Ya wis, aku tak pamit sik, kapan-kapan tak rene neh, oke? Iya, Mas. Kapan-kapan direne ya, Mas. Oke, Mbak, siap. Ora bayar ya sukan. Kecowok 20 duit rabuke gembrek. Engko kerja umyangnya. Ben lah, sing penting rabuk formalin. Ayo dotok ngono lho. Suket ya wae makon. Duh, jenenge kok dengkul tuwek. Nggo munggah pondasi sakmono ya. Rasane kaya mbuh, boyok-boyok. Wes mek ndang rabuan ngono. Nggih, Mi. Jane iki rabuk kok ngendi to, Mi? Kok awakmu cocok men? Kuwi ki rabuk saka PT Raja Kaya Manunggal. Delok bandingno, iki karo kae kadoan no hasile. Carane kaya biasane to, Mi? Siji-siji dicampur kayak lagi dirabukne. Iya, tandur aku kabeh ki nek rabuk ngono kuwi aku ora cocok blas. Ayah. Hasil panen iki beda karo liyane. Kok merisik-merisik ngono kuwi. Lah, sing iki tinggo apa, Mi? Lah sing pojoke jenenge dasaran, sing tengah kuwi susulan. Lah kuwi loro-lorone kuwi dicampur karo urea. Lah terus penutupe dikeki kuwi supaya wawahane ke mentes, panenane apik. Enak ngerti kowe? Iya, Mi. Mi, Mas Slamet ke dodone iso rimbun urut tok ke apa ya mbok rabuk ngene iki, Mi? Lah kok malah bahas dadane Slamet kowe iki? Kae ngono keturunane kethek, makane rambute oke. Wes rasa cerewet kowe iki. Ndang garap kono. Nggih, Mi. Bocah jaman saiki kon ngerabuk pari ngono, gayane kok bedundak-bedunduk. Beda karo jaman biyen. Lah, garapamu garapan apa to, Mek? Wes, Mi, pun beres kabeh. Pokoke sesuai komando. Sip, piye menurutmu rabuke? Hasile delokan lho. Kaya gabahe dhewe sing ning gudang kae. Dadi lem-lemane tangga ngantenan. Masuk, Mi. Rabuk kok PT Raja Kaya Manunggal. Pancen jos. Kandhani kok. Karo rabuk kopetene Mbak Sumi ki mau Mbak, lumayan jos, ora salah sampean kayak alamat. Jajalarane. Dancuk. Ora lho, wis ngerti keblasok kok malah mbok teruske iki piye karepmu? Jenenge keblasuk penak lho Mbak. Arep bali yo manekan. Wes aku ora pengen ngerti, pokoke dhuwit cowokan rabuk dina iki kudu balik. Sik to Mbak, aku ora cekelan duit iki. Sok tanggal nomor ya. Ora iso, pokoke dina iki kudu mbok balik nih. Yen kowe ora iso kudu ngijoli tenaga. Tenaga apa iki? Kalau usah ngono gabah gawe ning selepan ngono. Saiki. Ora, tahun ngarep. Ya saiki to. Cerikis e. Ndang mangkat kana. Oke. Selamat siang Mas, mau tanya apakah ini kediaman Mami Gembrek? Oh, nggih Mas, leres. Dadi patus gengkek to. Oh, mboten Mas. Kula ajeng ngirimaken pupuk ten Mami Gembrek. Masa saking PT Raja Kaya Manunggal nggih? Nggih, Bu. Niki pupuke ajeng salah pundi? Oh alah, nggih Mas kersane diusung adik kula mangke. Nggih, Bu. Lah hasilnya panen pundi? Lah niki le Mas hasilnya panen. Jare ya bukaan. Ya lu. Niki lho Mas. Oh, api-api merining Mas gabahe.
Kayak Mas, hasilnya mentes-mentes ibaratnya remangane kaya ramen tolo. Oh nggih, alhamdulillah Mas. Hasil dari RKM saya nggih. Nggih jelas to Mas wong cocok kalih rabuke kok. Mi, kayak dikepeke sisane apa ora? Ya boko-boko to Mek, yen mbok kabehke mlunter boyoke suyat niku. Wah, tenan Mi. Panananmu sing iki. Rahasiane apa to Mi? Ya sing jelas ke perawatane Mek, karo ditunjang pupuke. Yen kuwi jelase meneh teh kok Mas. Jadi begini Mbak, untuk kualitas produk RKM itu sendiri. Yang pertama, meningkatkan kesuburan tanah. Yang kedua, tanaman lebih tahan terhadap hama. Dan yang ketiga, meningkatkan mutu dan kualitas hasil panen. Dan yang terakhir, harganya lebih terjangkau untuk kalangan petani. Wah, komplit Mas. Sak produk enek beberapa manfaat. Iso meningkatkan kualitas tanah Mas ya. Iso tahan karo serangan hama, iso meningkatkan kualitas hasil panen, terus regane murah. Lah terus barangnya pundi Mas, kersane diusungi cah-cah nih kok. Oh niki ten mobil. Weh Mas, lah kemasannya kok beda pripun? Nggih Mi, iki per tanggal 10 Juni ada pergantian kemasan dari kemasan lama ke kemasan baru. Iya Mas, sing tak takokke iki kualitasnya beda ora? Oh mboten Mas, kalau kualitas tidak akan dikurangi. Kualitas tetap sama, kita pertahankan. Oh alah, isine padha mung klambine ganti ngono to Mas. Nggih Mas, ibarat peribahasa Jawa, ajine raga saka busana. Oh nggih Mas, sarujuk kula. Dadi yen busana mung kaya ngene iki Mbak, kowe iki ra duwe aji. Oh, lah bocah dancuk. Nah, sampane tenang ae Mbak, itu rasa gupuh, rasa wedi. Kene iki lho, wilayahku tok kene iki. Ya ora, Ri? Iya toh, kene iki wilayahku karo nggone pletuk liyane alah surane apa-apane, Mbak. 2 kintal. Hoi, ale bincang-bincang iki wis ora Mas. Sidur iki. Mah, mosok ora leh kasbon to iki? Aku lho nang nggone gembrek kono biasane nyaur rame. Malah kadang enek gratisan lho, Mah. Ning nggone mami gembrek e. Sentol Mas, mbok malah gratisan aku pilih turu. Iki pelanggan ket endi to, Mas? Nek ora iso masuk. Ya ora muter to Mas. Banyu listrik pulsa aku iki sapa sing nanggung? Lah piye to, Mah? Wong yo aku butuh rabuk lho iki. Rabuk ki yo nganggo dhuwit to Mas. Hei Mas Suyat, rene mampiro. Ya kapan-kapan Mah, matur suwun. Piye Mas rabuke? Masuk to? Yo, masuk Mah, ning hati-hati. Enek omo sawah loro lho. Siji roh, siji wereng. Saampu-ampuhe rabukmu tetep resik musuh kewan loro kuwi. Wo lah bocah ra genah lho, kocluk. Mah, sedelin kas wiroke siji nglak muni. Kik ngono. Delok to. Ki kletramu iki komplo ngono e. Kik